Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu guru lan kanca-kanca ingkang kula tresnani. Sumangga laku rumiyin kita tansah ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang sampun kepareng-paring kabagyan lan kasarasan saengga kita saged kempal wonten ing papan menika tanpa alangan satunggal menapa. Wonten kasempatan menika kula badhe sekedhik caos wedaan babagan kasarasan. Kasarasan inggih menika kawontenan sejahtera saking tiyang saupakara jasmani kersa rohani. Kasarasan iku ngrupikaken anugerah saking Allah Subhanahu wa taala ngersanipun kita sedaya nglampahi kegiatan. Kita sedaya ugi kedah saged ngreksa kasarasan salira kita piyambak-piyambak sedhereng telat. Amargi wonten pepatah ingkang ngendikaaken menawi mencegah langkung sae tinimbang ngobati. Menawa kasarasan kita sedaya tetep kareksa, mila kita sedaya saged nemindakaken aktivitas sedinten-dinten kanthi lancar amargi teng lebet salira ingkang waluya wonten jiwa ingkang kiyat ugi. Sagung para rawuh ingkang kinurmatan, menggah ing mapinten-pinten perkawis ingkang kedah dipun tumindakaken kagem jaga kasarasan, salah satunggalipun inggih menika olahraga. Olahraga ngrupikaken perkawis paling gampil kagem dipun tumindakaken kersanipun salira tetep sehat. Tuladhanipun kados senam utawa nitis sepeda. Olahraga nggina ngirangi resiko kenging sakit jantung, stroke ugi diabetes. Kajawi olahraga kita sedaya ugi kedah ngasringaken pola dahar sehat. Inggih menika kaliyan upakara dahar-daharan ingkang bergizi seimbang, ngandung serat ugi zat-zat ingkang dibetahaken dening badan. Ingkang kaping 3 inggih menika ngaso. Kata saking kita ingkang langkung migatosaken panyambut dalemipun saking wonten ngasunipun. Dadosipun salira raos lemes ugi kesel. Mila saking punika saribet menapa padaleman kita sedaya sapetakaken kagem kendel. Pusana cekap semanten anggen kula matur mbok bilih menawi enten lepat kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.